sumur welut nggih. Leres. Nggih lan wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Sohibul Hajah ugi Mas manten dan Mbak manten kula dongaaken mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah amin. Nggih kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gending-gending manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi tombo Kang. Digoyang bareng-bareng bersama Budi Wijaya.
Sujono. Satu dua. Mimik dulu aku. Nggih, Mbak. Jelas nggih Mas Sujono nggih. Nggih. Kopi tiga kopi masih. Nggih wilujeng dalu ning menok Purwanto. Nggih Mas Sujono. Jenengan nyekar ingkang perdana tembangipun. Nggih, tombo kangen. Oh, nggih. Nggih. Aturaken matur sembahipun panjenenganipun Bapak Sohibul Harjana. Nggih Mas. Dene napa sampun anggrawaken Budi Wijaya. Budi Wijaya. Truk saking Jombang. Nggih. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Abah Didi Purwanto alias Mas Gundul. nggih. Oke, betul kata-kata matur. Nggih. Langsung kemawon. Selamat datang untuk Mbak Ika, mohon dikasih jalan. Oh iya. Mas. Hadirin, selamat datang. Lebih rabu. Nggih nika Mas. Langsung naik mawon. Nggih. Cair nih. Air. Gino sambil Mas. ngerantos seneng Ika merapat ke area panggung LBWJ monggo. Nggih niki menawi Bapak Ibu Sohibul aja ngersakaken lakon sumangga utawi Mas manten kalian Mbak manten. Nggih. Nggih, sing wau dada-dada niki Bu Sohibul aja lho. Loh, wis. Jarane wis mang. Lho, lah paling daran iki. Nggih pripun panjenenganipun Ibu? Nggih, pripun iki Bu? Bapak Ibu Sohibul Hajah. Nggih untuk seluruh penggemar Nggih, setia mohon dikasih lewat Mas Mbaknya untuk Mbak Ika Rempo. Mbak Karempo. Penggemar setia, selamat malam. Nggih. Matur sembah nuwun sudah hadir semua. Nggih, Khusus ugi. kangge Umi Genti. Napa Mas? Lagi sampun dugi sampun hadir. Nggih. Nah, yang ngono baru nama. Anyar. Oh, kayaknya regulansia. Nggih, Mas. Niki wau ki saking Sawunggaling. Ya, Nyuwune biasae jam 12. jam 12. Oke, Oke, sinten maling? penggemar setia BWJ Nggih. dari Segodo Bancang. Tarik Sidoarjo. Ning Ika biasae Nggih. Pria. Pria idaman. Daman. Los wong situ. Oh, temenan. Aku yang kewalan lagi. Oh, nggih. Dan ibu gimana dulu? Nggih, kali wonten Mudoroso juga, Mas. Oke, Nggih. yuk. Monggo Dikasih sing campur pundi? sehari dulu, yuk. Nah, jam 12. Jam 12. Semangga. Bareng-bareng Budi Wijaya, ulala. Yuk, tarik Mas.
Terima kasih. Terus Mas. Sumpah nikmati yen kula kan ora bakal lurus ngerti. Sumpah nikmati arep sehidup semati. Bareng dilakoni. Nggih, Mas. Nggih, siap. Heeh. Yes. Nggih pun kaget Bu, nggih ingkang kagungan kersa gini ku penggemar Budi Wijaya tok di Nggih, depan nggih iki. niki. Nggih. Pokoke menok tok sing dikenal. Mpun lali benjing lek sedekat bumi. Nggih. Kalau sebagaiipun jam 12 sampun dipunaturaken. Candhaipun monggo. Nggih. Nggih pripun Mas niku Mas urutannya? Langsung minangkani pembutuhan dari Bapak Sohibul Hajah betul minggah. Nggih, pripun niki Bapak Ibu Sohibul Hajah? Perwakilan monggo. Ugi perwakilan nggih mboten napa-napa Ibu. Mas manten, Oke. Mbak manten Timbangane jenengan mriku asline kepewingi tapi mendat-mendat. mendat mendut. Lho masa kula sing mriko Ibu. Aduh. Niki Bapak itu minggah. Oke niki sampun. Monggo. Nggih. Langsung. Lilu lalu lali. Cek. Monggo. Sik. Pun munggah. Pun. Monggo. Aku seneng seragame no. Nggih, benjing saged ta Mas. Pokoknya apa jadi bendahara aku dalam. Nggih. Napa lagu Neneng? Nyidam jemblem Mas. Nyidam jemblemnya nyekar piyambak napa dari bawah. Nggih, pripun nih? Oke, Oh, siap. mboten. Nyidam jemblem. Nggih. Ha. Semoga dali wong andi galau. Hati-hati itu hampir benang mirahe padha karo Napa Mas? kawin kontrak. Oh nggih. Iki sing jemblem jemblem. Iku sing mamblek iku lho. Jemblem. Tiga yang kembali Budi Wijaya. Jemblem Mas. Si anget apa nih? Anget Mas. Mosok sih. Jemblem Budi Wijaya. Jembleme geli. Mas jemblem Mas. Terima kasih. Kurang meriah.
tutup larang randu duet wanita sepatu aku dan cemblem Cemblem sing ngendi mas cemblem kuwi Sing kuwi ngendi masa orang ngerti Pancene kurang ngerti Koyo ojo bingungi cemblem sing poken Cemblem mas Eci angkat lo mas Ika Repong Terima kasih ada juga THC Audio si aku penasaran apa yo tenan diri jodoh tenang mas nyawang kowe sing pincah tenan Piye wae sebelum yo enak tenan Mas kuwi pancen tapi kari siji jenenge cemblem Cemblem ku cembleme sepen Air mamiman mas yawan padeng Cemblem ku sepen ake wong padha ngiler Cemblem ku sepen ake wong padha ngiler Kodro LBJ Cemblem mas murah meriah lo mas piro kae 500-an mas Cemblem Budi Wijaya Hai Cemblem sing ngendi mas Sing kuwi ngendi Pancene kurang ngerti Boyo ojo bingungi Sembah won Sebelum saya mbok kebol kuwi aku ucap sebelum kuwi Cemblem sing ngendi mas yo sebelum kuwi Sing kuwi ngendi masa orang ngerti Pancen kurang ngerti Boyo ojo bingungi yo sebelum saya mbok kebol kuwi satu terbagi dan sebelum Adel hadir Nggih Mas. matur sembah nuwun Mbak Nggih. Manten. Ugi Mas Manten kalian Mbak Manten. Nggih. Pun dikasih jalan Mas. Monggo Oh, gar-gar Nah, iki lek gak jian anjana. Ngono ngomongnya lansia. iku lah cuman intermezzo wae
Nggih. Gini kalau mau idam jeblong sahabat dibenaturaken. Nggih niki Mas manten kali Mbak manten nyuwuni kemanten baru kalian permata hati Mas. Nggih. Baru. Mantan baru dulu dulu. Nggih. Umi Kenti nyuwunnya terakhir mawon ya. Siap. Aduh. Ya, tasih semangat Ibu Bapak. Tasih semangat. Tasih semangat ya, jenengan semangat, kula nggih semangat. Alhamdulillah tasih diparingi terang. Walaupun tadi gerimis sedikit. Ya Mas, semoga Mas Delemo nganti gelong.
kemanten baru. Mugi-mugi menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih kirang satu malih Mas Nggih. mau permata hati. Permata hati. Bermata hati. Bareng-bareng Budi Wijaya. Juga ada THC Audio. Ada juga Farotuna lainnya. Mas Gus Wijayanto. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu.
Sanana, terima kasih. Nggih. Permata hati kemudian Mbak Zaki pun Mbak Manten. Nggih. Terakhir Gino. Nggih, Mas. Make untuk lagu anu paling sarep mawon ben waktune saged Dibagi nggak tenang. Nggih, napa malih wau? nggih niki wau wonten ning ika monggo pria idaman. Nggih. Niki Pun lali wau nggih enten Udharasa. Udharasa. Ugi podang kuning. Nggih, terus wau napa malih? Podang kuning dari Ora kami. muno. Ya, dari kami Mas Witnyo, Balung Jerambah. Ingat bersuwun podang kuning. Nggih. Nah, niki mangke wonten bedayan no. Nggih. Titip cinta dari seduluran Mbak Nana Bringkang. Nggih. Heeh. Titip cinta mangke nggih. Dan bedayan kok niki. Monggo. Napa Mas? Napa riyen niki? Lagunya, naponya, yang mananya? Pria idamannya. Pria idamannya. ya, Mbak Ikanya berarti. Siap. Hulala, hulala. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku hayal terbayang. Sikapmu yang perlahan dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang teramat tampan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang yang idamannya gadis sebaik saja. Sungguh sukar dicari masa kini orang yang sepertimu, pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan denganmu, hai kekasih. Putra-putra Budi Wijaya, mer. Sopan santunmu juga lagu sapamu, hai semanis madu. Terima kasih Abah Sutik.
idaman. Bukan apa nih kawang iki aku diprotes ya, sumpah aku tahu di WA. Masuk. Yo Iya, siap. Nggih, ini kenti menit terakhir nggih. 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 Monggo ning niki wonten podang kuning napa? Enten udharasa. Kita beralih blender nang slidrune. Ora mono. Heeh. Terus satune wau napa? Nggih. Napa dia di Udharasa napa podang kuning? Sakersa Mas. Nggih. Bon siap nggih. Maka yuk Udharasa Slidro digarap. Sumangga. Ora rasa keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng eder anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyamang kleyang-kleyang tak sawang menjuk ning ngepang kekencengan tak rindik saka kademen sarwi ngoceh anggone ngalih penclokan elek tak suwon kok aja agawe pikirku kuning seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunganya
tiga tembang tiga gending ning kula diatus aku setunggal ben Nggih, Dimitri Mas. Dimitri Nggih. baik layani Nggih niku wonten satu malih Mas. Monggo. Kula disupen napa Megatrisno. Mega Trisno Umi Kenti mangke ingkang dipun-sebut tembangipun Napa? Napa santri pekok biasa niku Mas. napa Umi? Oh, mengapa? Mengapa satu dua? Nggih, mengapa? Napa niku mau nonton? Megatrisno. Mega Trisno yen kelingan niku napa? Nggih. Nggih niku Pak. Nggih. Cewek napa cowok? Bener napa? Nadanya beda. Nggih, cewek Mas. Cewek. Ning dia ayu. Nggih, alhamdulillah penontonnya padat sangat. Kula dongaken mugi-mugi kata rezekine amin. Atau belaine amin. Amin amin ya rabbal. Loh. Alamin. Pada menang toh. Tasih semangat nggih Bu. Tasih semangat. Alhamdulillah tasih semangat. Monggo Mas. Deleweng.
tinggal satu lagu minangkani pamudhutan Umi Kendi. Nggih. Kita Mengapa? lagi pinanggi malih wonten bedayan Sekar Bedayan Sari. Sekar Sari. Pokoknya full kata bar. Nggih. Heeh. Nggih, monggo Mas Andri. Monggo. Ajunaken Mas. apa, Mas? Kelewung. Delewung. Mas Jono, aduh diwenano dute Mas. Masih di program. Monggo. Satu persembahan mengapa? Mengapa? Hey, spesial buat Umi Kandi. Mengapa ku memujinya, mengapa mencintainya, akhirnya ku jatuh cinta dan dia pun membalasnya setelah saling mencinta. Ku kira jadi bahagia, ternyata indahnya cinta berubah jadi derita. Apakah aku bersalah apabila mencintainya? Bukankah manusia mencinta atau dicinta? Budi Wijaya, Ada Fortuna lagi biar pakai LTWJ.
Setelah saling mencinta, ku kira jadi bahagia. Ternyata indahnya cinta berubah jadi derita. Apakah aku bersalah apabila mencintainya? Bukankah tak manusia mencinta atau dicinta? Oh, ya, Satu persembahan. ulala. Jeno jroning suka ilang laras foto. Nggih Mas. Waktune kita batasi jadi Nggih, mangke tasih wonten Bedayan Sekarsari. Wes. Nggih. Penggemarnya nyantai dulu, Bro. Nggih, habiskan kalau di Bedayan. Monggo yuk lantunan no. Nggih Mas. Ubur-ubur ikan lele. Mantap. Ayo jaran le. Bolo Kelas. kelap. Hei, awas. Turangga budaya wijaya budidaya. Ayo, ayo, sah. Ayo. Lah.
Lungo tak anti-anti, kapan nggonmu bali? Becake ngedahing wengi, kudu ngajuk iki. Milih angin atis, gugah kangen ati. Apa kowe ora ngerteni, kowe tak kangeni. Ning alon-alon ngagoleki, terminal stasiun tau bengi. Senajan setahun tak goleki, tresnamu sing tak goleki. Sak Jose. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah.